Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nuri zati wa syiri syarifi jamil asma'i sifati la haula wa la quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisadihim lan sebabe oleh nyegati alladzina annasa ing manungsa ansabilillahi saking dalane Allah dinihi tegese agama Allah saddan kelawan nyegah kasiron kang akeh. Wakhdihim lan oleh ngalap sapa alladzina hadu ariba ing riba waqat nuhu hale teman-teman dicegah sapa alladzina anhu saking riba wa fi Taurat lan ing dalam kitab Taurat waqlihim lan oleh mangan alladzina amwalan nasi ing pira-pira bandane manusa bil batil kelawan batil. Wa birisya kelawan syuruk fil hukmi ing dalam hukum wa tanna lan nyawisake ingsun lil kafirin marang kafir kabeh minhum kang tetep saking alladzina azaban ing sesa aliman kang nglarakake mukliman tegese nglarakake. Lakinir rasikhuna tetapi utahe wong kang tetep kabeh atabitu asabitu tegese kang tetep kabeh fil ilmi dalam ilmu minhum kang tetep saking alladzina ka Abdullah bin Abi Salam kaya Abdullah bin Salam wal mukminun lan wong mukmin kabeh wal muhajirun lan tegese sahabat muhajirin walang soro sahabat angsor yuminuna iku padha ngimanake ing sapa rasikhun mukminun bima kelawan barang ungzila kang diturunake apa ma ilaika maring sira wa ma ungzila wa malan barang ungzila kang den turunake apa ma mingko blika saing dalem sadurungira minal kutubi bayane pira-pira kitab wal muqimina lan wong kang padha ngadekake kabeh as-sholata ing salat. Nasbun utawi mutakin iku nasab alal madhi ngatasé kolam wa quri'a lan diwaca birafin kelawan rafa wal mukminun lan wong mukmin kabeh wal mu'tuna lan wong kang nekake kabeh az-zakata ing zakat wal mukminun lan wong kang iman kabeh billahi kelawan Allah wal yaumil lan dina akhir kang akhir ulaika temungkono wong mukmin sayuktihim iku bakal maringi sapa ingsun ing ulaik binuni kelawan nun wayai kelawan ya ajron ing ganjaran aziman kang agung wa utawi ajron aziman iku aljannatu swarga inna auhayna satune ingsun auhayna iku paring wahyu sapa ingsun ilaika maring sira Muhammad kama kaya yen to paring auhayna wahyu sapa ingsun ila nuhin marang nabi Nuh wa nabiyin lan para nabi kabeh membadihi ing dalem sakwuse matine nabi Nuh wa kama lan kaya yen to paring auhayna wahyu sapa ingsun ila Ibrahim marang nabi Ibrahim wa Ismail lan nabi Ismail wa Ishaq lan nabi Ishaq ibnaihi tegese anak lanang lorone Ibrahim wa Yakub lan Yakub ibn Ishaq kang dadi putrane nabi Ishaq wal asbata lan pira-pira
keturunane auladi tegese turunane Yakub wa Aisyah lan Nabi Isa wa Ayub lan Ayub wa Yunus lan Nabi Yunus wa Harun lan Nabi Harun wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman wa atana lan maringi sapa ingsun ing bapake Sulaiman abaahu ing bapake Nabi Sulaiman Daud ya Nabi Daud Zabura ing kitab Zabur bil fakhi diwaca kelawan fathah ismul kitab iku dadi aran marang kitab mukta kang den paringaken wa dhamil kelawan dhammah masdarun iku dadi masdar bi makna masburon kang tetep kelawan nganggo makna kang ditulis bi mana masburon kang tetep kelawan nganggo makna kang ditulis maktuban tegese kang ditulis warsalna lan ngutus sapa ingsun rasulan ing pira-pira utusan qad qasasna teman-teman nyeritakake ingsun hum ing rasul kabeh alaika ing atase sira mengkablu ing dalem sadurunge sira Muhammad wa rasulan lan pira-pira utusan lam taqsus hum kang ora nyeritakake sapa ingsun ing rasul alaika ing atase sira Muhammad rawiyatin critakake annahu sapa sedune Allah taala wa hulur sapa Allah bahasa iku ngutus sapa Allah samaniyata alafin ing 8000 samaniyata alafin nabi ing 8000 nabi arbaatan utawi alafin utawi 4000 Bani Israil iku tetep saking wong Bani Israil warba'ahu lan utawi 4000 warbaatun alafin utawi 4000 min sairin nasi iku tetep setengah saking sekerine manungsa qalahu dawuh ing hadis sapa Syekh Mahali fi surat Ghafirin ing dalam surat Ghafir wa kalamalan ngendikake sapa Allah Gusti Allah Musa ing Nabi Musa bila wasitatin kelawan tanpa lantaran takliman kelawan pangandika rasulan marang pura-pura utusan badalun lafat rasulan iku dadi badal min rasulan saking lafat rasulan qablahu kang tetep ing dalem sadurunge rasulan mubasyirina khale padha bungahake kabeh pitaubat bisa wabi kelawan ganjaran man utawi wong amanah ngimanaken sapa man wa mungdzirin ala hale meden-medeni kabeh bil iqabi kelawan siksa man utawi wong kafir kang ngufuri sapa man arsalna ngutus ingsun ing rasul li alla yakuna drapun yen to ora ana linasi kutip manusa ala Allah ing atase Allah hujatan apa hujah tukalu kang den ucapake ba'da irsalin Bukul kang den ucapake apa hujah bada irsalin ing dalem sawise kautus bada irsali rusuli sawun dalem sawise kautusi pira-pira utusan ilaihim marang annasu fayaqulu mongko padha ngucap sapa nas rabbana laula arsalta ilaina rasulan rabbana duh pangeran ingsun la arsalna mbah iya ngutus panjenengan ilaina marang ingsun rasulan marang rasulan ing utusan wana tapi mongko dadi sebabe anut sapa ingsun ayatika ing pira-pira ayat panjenengan wana kunalan yen ta ana sapa ingsun minal mukminin iku kang tetep saking wong mukmin babasna kang padha iman kabeh minal mukminin iku kang tetep saking wong mukmin kang padha iman kabeh babasna mongko ngutus sapa ingsun hum ing nas liqat udrihim krana megote alasane nas bakan lan sapa Allah Gusti Allah iku azizun dat kang menang fi mulkihi ing dalam keratone Allah hakiman tur iku dat kang wicaksana bisun ing dalam kegaweane Allah wa nazalan tumurun apa ayat lamma su'ila yahudu an-nubuwati sallallahu alaihi wasallam
lamma suila tatkalane den takoni sapa al yahudu wong Yahudi ang nubuwatihi saking kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wang karuhu mongko padha ngingkari sapa kafir Yahudi ing Kanjeng Nabi lakinillahu tetapine Allah Gusti Allah iku yashhadu nyekseni sapa Allah yubayyinu tegese nerangake sapa Allah nubuwataka ing kenabianira bima kelawan barang angzala kang nurunake sapa Allah ilaika maring sira minal Qur'ani saking Qur'an al mu'jizi kang ngapesake anzalahu nurunake sapa Allah ing ma mutalabisan hale menganggoni bilmihi kelawan ilmune Allah ay aliman tegese hale ngudane ni bihi kelawan ma awafihi utawa iku tetep ing dalem ilmu utawi ilmune Allah wal malaikatu utawi malaikat iku yashhadu na padha nyekseni sapa malaikat laka maring sira Muhammad aidon kelawan malih wa kafa lan cukup billahi kelawan Allah syahidan apane nyekseni ala zalika ing ngatasé mengkono-mengkono kenabian innal ladzina astana wong akeh kafir kang padha ngufuri sapa alladzina billahi kelawan Allah wa saddu lan nyegati sapa alladzina anasa ing manusa ansabilillah saking dalane Allah dinil islami tegese agama Islam bikat mihim kelawan oleh ngumpetake alladzina kafaru nakta Muhammadin ing sifate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hum alladzina kafaru al yahudi ko wong Yahudi qadallu iku teman-teman sasar sapa alladzina Yahudu dolan kelawan sasar baidan kang adoh anul haq saking hak innal ladzina satana wong akeh kafir kang padha ngufuri sapa alladzina billahi kelawan Allah wa zalamu lan ngani ngaya sapa alladzina yahudu nabi yahu ing nabine Allah kismane kelawan ngumpetake naktihi sifate nabi lam yakun iku ora ana sapa Allah Gusti Allah yaghfirulahum drapun yen to ngapura sapa Allah lama lahum marang alladzina yahadu walalah dihim lan drapun yen to ora nuduhake sapa Allah ing Yahudi tariqan ing dalan wenaturuke kang tetep saking pira-pira dalan illa tariqan ing angin dalan jahanam neraka jahanam ayat tariqan tegese dalan umati kang nekani ilaiha maring jahanam khalidina kale langgeng kabeh amung qadarina tegese pasti kabeh al khuluda apane langgenge biha ing dalam jahanam idza dakhaluha tatkalane padha mancing sapa Yahudu ing jahanam abadan ing dalam selawase wakan lana apa zalika mongkono langgeng ala Allah ing atas Allah yasir niku gampang hayyinan tegese gampang ya ayyuhan nasuhe eling-eling para manungsa ay ahlal Makkah tegese ahli Makkah qad ja'akum teman-teman nekani ing sira kabeh sapa rasulu utusan Muhammadun tekasana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqqi kelawan hak minna rabbikum halata saking pangeran ira kabeh fa aminu mongko padha iman sira kabeh bihi kelawan hak wa qasidulan nejo sira kabeh khairon iku ing kebagusan lakum kedue sira kabeh mimma kang tetep saking barak antum kang utawi sira kabeh fihi iku tetep ing dalem wa in takfuru lan lamun ngufuri sira kabeh bihi kelawan ma
fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi fa inna mongko sedune iku lillahi tetep kedue Allah ma utahe barang fis samawati kang tetep ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi milkan khale dadi milike wa khalqan lan makhluke wa abidan lan kawulane fala yadurruhu mongko ora melarati ing Allah apa kufruhum kufur ira kabeh wa kanalan ana sapa Allah Gusti Allah aliman iku mirsani bi khalqihi kelawan makhluke Allah hakiman tur iku bijaksana beson ing dalam kegaweane Allah bihim kelawan makhluk ya ahlul kitab la taglau ya ahlul kitab wong ahli kitab al injili tegese ya injil la taglau aja ngliwati sira kabeh tata jawazu tegese ngliwati sira kabeh al jadda ing batas al hadda ing batas pitine kumen dalam agama ira kabeh wala taqulu lan aja ngucap sira kabeh alallahi ing atase Allah illa angin al qaulu ucapan al haqu kang hak mintang zihihi saking bersihake Allah anis syariki saking sekuton wal waladilan anak innamal masihu pamasine utahe masih innamal masihu Isa bin Maryam angin pestine utahe masih Isa bin Maryam iku Rasulullah dadi utusane Allah wa kalimatulan sebabe lan wa kalimatuhulan sedane Allah alqahana kaake sapa Allah ing kalimat au salaha tegese nekake sapa Allah ing kalimat sapa Allah Gusti Allah ila Maryam maring Maryam warokun lan roh aidu rohin tegese anduane roh minhu kang tetep saking Allah difaden sendakake apa roh ilahi maring Allah difaden sendakake apa roh ilahi maring Allah taala maha luhur sapa Allah tasyrifan krana mulyake lahu marang Nabi Isa walaisa lan ora ana sapa Nabi Isa kama kaya barang zaamtum kang nyono sapa sira kabeh ing ma ibnallahi iku kang dadi putra lanange Allah au ilahan utawa pangeran mahu kang tetep ing dalem au salisun sartane amahu kang tetep ing dalam sartane Allah salisan utawi wong kang ngaping teloni salasatin pangeran telu ili anna dzarruhin krana sedune perkara kang anduweni roh murakkabun iku den susun wal ilahahu utawi pangeran munazzahun iku den suciake antarkibi saking susunan wa an nisbatin lan saking bangsaake al murakkabi kang den susun ilahi maring Allah wa minu mongko padha iman sira kabeh billahi kelawan Allah wa rasulih lan pangeran pira-pira utusane Allah wala taqulan aja ngucap sira kabeh alihahu utahe pangeran salah satun iku telu Allah suci Allah wa Isa lan Isa wa ummu lan ibune Isa intahu padha marenono sira kabeh andalika saking mengkono-mengkono pengucap waktu lan tekanana sira kabeh khairon ing perkara kang luwih bagus laku marang sira kabeh minhu katimbang kaulakum wa huwa utawi khair iku tauhidun tauhid
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil